Wa inna Ilyasa laminal mursalin Iz qala liqaumihi ala tattaquna tad'una ba'law wa tadharuna ahsanal khaliqin Allah rabbakum wa rabba abaikumul awwalin. Wa inna Ilyasa lan sak temne Nabi Ilyas bil hamzi lan hamzah Ilyas awalahu ing dalam kawitane lafaz Ilyas wa tarkihi lan kelawan ninggal hamzah. Wa innal yasa iku laminal mursalin iku setengah saking wong kang den utus apa. Kila den dawono apa ngene, wa ta Ilyas iku ibnu akhi Haruna iku anake Nabi Harun akhi Musa iku dulure Musa. Terus Harun di dulur lain niku duwe anak napa Ilyas. Wakilan didawono apa ngene, wa ruhu ta liyane Ilyas ku yane iku. Arsalan ngutus sapa wa ta'ala ila qaumi fa'abak ila qaumin maring kaum. Ba'labaka ana daerah Ba'labak. Arsalan ngutus sapa wa ta'ala ila qaumin maring kaum Ba'labaka ana ing daerah Ba'labak. Wonten semoco ursilat den utus sapa Ilyas ila qaumin maring kaum Ba'labaka ana ing daerah Ba'labaka wa nakhiha lan kawasan Ba'labak. Wa nakhiha lan kawasan Ba'labak. Isqala nalikane ngucap utawa ngendikan sapa Ilyas utawa lafaz is mansubun dinasabna biskur kena lafaz ukur muqaddaron ingkang den kira-kira. Gawe ngene ala tatakun boyo wedi sira kabeh Allah ing apa. Mane teng mriki macane mboten ala tatakuni tapi napa ala tatakuna. Boyo wedi sira kabeh Allah ing apa. Atad'una ana ta nyembah sira kabeh balan ing sesembahan Ba'lu nama sesembahan nama arca. Kote lafat Ba'lan iku ismu sonamen iku nama berhala lahum kedue kaum Ba'labak. Midhabin digawe sangka emas. Wa bi lan kelawan nama Ba'lan sumya den arani apa al-baladu negara eden kan maneh. Negara Ba'labak iku sangka lafat sing maknane pangeran Ba'labak cara mereka mudhofan den idhofano ma ilabak maring Ba'labak. Napa? Ba'labak. Atak buduna tegese ana ta nyembah sira kabeh ku ing Ba'labak. Kowe nyembah pangeran sing mbok anggap pangeran iku Ba'labak. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh. Tatrukuna tegese ninggal sira kabeh apa hae apa. Iku ahsanal khaliqin kowe ninggal zat sing api-apike pencipta. Fala tak buduna mengko ora nyembah sira kabeh ku ing ahsanal khaliqin. La ahsanal khaliqin sapa Allah tegese Allah rabbakum ya pangeran sira kabeh. Waroba abaikum lan pengirane bapak-bapak sira kabeh ala walina sing kawisan kabeh. Lafat Allah rabbakum waroba abaikum awalin. Birok isalasati kelawan ngrofakno telu-telune. Nak ngrofakno telu-telune berarti ala itmari gua ing atase nyimpen lafat gua. Ala itmari gua ing atase nyimpen lafat gua. Wa binas bihalan kana sampai salah alat badal ing atas sira dadi kata badal min ahsana sing lafaz ahsana. Maksudnya ngaten iki terus napa? Ahsanal khaliqin kan nasab napa? Nasab dadi maf'ul napa? Anu sause niku angsal diwaca Allahu rabbukum huwa ti ahsanul khaliqin Allahu. Dadi Allahu nyimpen lafaz napa? Wa dadi ora misale ana wong muni ra'aitu Zaidan ya napa ra'aitu Zaidan bariku muni al-alimu huwa al-alimu. Normale kan ra'aitu Zaidan al-alima tapi ora wae menapa ra'aitu Zaidan al-alimu huwa al-alimu kados niki wa tazaruna ahsanal khaliqin terus napa Allahu huwa Allah. Nah kira kita Allah kira kita Allah itu lebih gampang mereka ahsana nasab. Allah jadi batal otomatis nyata apa? Nasab. Fakat dabuhu mongko gorono sopo kaume Nabi Ilyas ing Ilyas. Fa innahu mongko satune kaume Nabi Ilyas lamun doruna kene den tekano kabeh binari ing dalam neraka ila ibadah. Kecuali pira-pira kaulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh mukminin tegese wong mukmin kabeh. Minhum sanging kaume Nabi Ilyas. Fa innahu mongko satune al-mukminun kunajau padha slamet sapa al-mukminun minha sanging nar. Wa tarakna lan ninggal ingsun alaihi ing atase Ilyas fil akhirin ing dalem wong-wong periode sing akhir. Tak tinggalno sanaan hale dadi pujian hasanan kang apik. Salamun te keselamatan minasangi kita ala Ilyas ing atase keluargane Ilyas.
ila dindawono gua te Ilyas iku Ilyas al-mutaqaddim kaus kasebut kaus dhisik al-mutaqaddim kaus dhisik apa dikruhu apa nyebut ikilah Ilyas wakilan dindawono ngene gua te Aliyasin to Ilyasin niku gua ya Ilyas wamanan wong amanah kang iman sapa man ma'u sertane Ilyas fajumi mongko den jamano sapa man amanah ma'u sertane Ilyas takliban krana menangno ning sisi Ilyas kapolihim kaya dene pengucap wong Arab al-muhlab wa qaumi lan qaumi muhlab al-muhlab wala qiraati aliyasin ning atase qiraah aliyasin salamun ala aliyasin kira kita kan salamun ala Ilyasin ana sing maca ala aliyasin bil mati klan mat ahli tekse keluargane Yasin ya al muradu te kang den kersane bi iklan alu Yasin iku Ilyas enten klan maneh ina sak temene kita kadali kok mengkono kabeh kama jazina kok males ingsun ing Ilyas naji males ingsun al muhsinina ing wong sing nglakoni kaapian kabeh maksude nak Nabi Ilyas tak bales mergo dakwah tauhid siapapun yang mendakwahkan tauhid juga tak walus mlebu swarga kaya aku males napa Ilyas. Jadi ihsan mriki utamane dakwah napa tauhid eling-eling napa ihsan mriki utamane dakwah napa tauhid mergo ketika Allah menceritakan ihsan niku Nabi Ilyas ngendikan apa ataduna ba'la wa tadharuna ahsanal khaliqin intine dakwah napa tauhid. Kalau Nabi Ilyas tak balas karena kebaikannya, begitu juga kami akan balas siapapun yang baik. Wa inna lutanan satamna Nabi Lut ulamnal mursalina setengah sange wong ka utus. Ukur ilinga sira itnajena nalikane nyelametno ingsun ku ing Lut. Wa ahlahu lan keluargane Lut ajmaina haris kabehane kabeh ila ajizan. Kecuali wong sing wis tuwa. Mesti wong sing ajiz sing lemah fil ghabirin tak tinggal ning siksa. Il baqina tegese katinggal kabeh fil azab ing dalam siksa. Sumada marna mongko ning rusak ingsun ahlakna tegese rusak ingsun al akhirin ing sing liya kabeh manane kufar kaum tegese kafir-kafire kaum Nabi Nuh. Wa innakum lan sak temene sira kabeh penduduk Mekah la tamuruna kene liwat kabeh. Kowe liwat alaihim ing atase wong-wong sing disiksa ala atharihim tegese ing atase bekas-bekase wong sing disiksa. Wa manazim lan tempat-tempate wong sing disiksa fi asfarikum dalam perjalanan sira kabeh. Dadi niki mun mulai kitab tentang penduduk Mekah zaman iku. Musbihina hale waktu esok kabeh waktu subahi tegese waktu esok ayani binahar tegese ing dalam waktu dina. Wa bilail lan kowe nyekseni ing dalam waktu bengi. Afala takiluna ana to kira akal kabeh ahli Makkah. Ana to kira angen-angen ma ing perkara hal kang tumiba apa ma bihim kan penduduk-penduduk sing gorono nabine. Fata tabiruna mongko itibar sira kabeh bihi kelawan wong-wong sing dustakan nabine. Wa inna Yunus alan satene Nabi Yunus ulamnal mursalina tengah sangke wong sing diutus kabeh. Kit abako. Nalikane minggat sapa Yunus. Abako nu minggat manane lunga tanpa pamit. Abako. Haroba tegese mlayu. Sapa Nabi Nuh ilal fulki maring perahu al-masuni kang den kebaya safina tegese perahu al-mamluati kang den penuh. Khina ghadaba nalikane muring-muringi sapa Nabi Yunus kaum aku ing kaum Nabi Yunus. Lama lam yanzil semangsane ora tumurun bihim ing kaum kala dabu siksa ala dikang wa'ada kang jeni sapa Nabi Yunus jum ing kaum bi iklan adab. Iki tapi ini radi kuali ini. Takbir ini kira di aneh. Para kita mongko numpak sapa Nabi Yunus asafina ta ing perahu. Bahwa kofat mongko kandhek apa safina fi lujatil bakhri ing dalam lujatil bakhri ing dalam gemuruhe segara utawa ing dalam tengah segara. Pakola mongko ngucap sapa al-malahun pira-pira nelayan. Jadi perahu kapal tengah lautan tahu-tahu ada gelombang yang aneh yang tidak lazim. Terus mereka menyimpulkan guna ing dalam kene abdun ana kawula abako kang minggat sapa abad. Min sayyitihi saking tuane abad. Tudziru bakal ngetokno, tudziru kang bakal ngetokno gu ing abdun sing abako apa al-qur'atu undian. Terus wong kuno niku tesih orisinal perahu kok ana badhe niku pikirane ana sing ana penumpang sing ilegal apa. Nah, saiki wong terlalu rasional. Wah, angin banter. Kenapa anginnya banter ya sembah pokoke ngono. Jadi susah nerangno adab wong saiki susah kabeh dari faktor alam. Repot. Fasahama fakana minal mudkhatin. Fasahama mongko kaundi sapa Nabi Yunus. Ekara ategese ngundi sapa ahli safina sapa penumpang perahu. Pakana mongko ana sabda Nabi Yunus minal mudkhadin sange wong sing kena undian metu ain maghrubin tegese kang kalah kabeh bil qurati lan diundi. Fal kok mongko padha nikahno sapa wong akeh ing Nabi Yunus fil bakhri dalam segara karena undiane sing kena undian dicemplungno ning segara.
Itu nak teng riwayat-riwayat dijajal ping 3 sing metu ampe Nabi sinten Yunus. Akhire dibuakne segoro. Falta koma mongko nguntal hu ing Yunus apa al-hutu apa iwak. Ibtala. Tegese nguntal apa khut hu ing Nabi Yunus. Wa halite Nabi Yunus mulimun wong sing kawodo, wong sing kasalahno. Manane kasalahno aten tegese wong sing nglakoni bima kelan perkara. Yulamu kang den paidu sapa Nabi Yunus alih ing atase ma. Rupane min dahabi sange lungane Nabi Yunus utawa min dihabi sami lunga ilal bakhri maring segara. Warukubi lan numpake Nabi Yunus asafinata ing prau bila izin ing kelan tanpa izin. Lungane mau bila izin ing kelan tanpa izin mirobi sange pangerane Yunus. Nabi ora oleh main minggat ora oleh kudu untuk izin pangeran. Nah, kowe ya oleh serah untuk izin ra ketara napa. Minggat ya oleh, ra minggat ya oleh, soalnya ra penting napa. Falaula annahu kana minal musabbih. Falaula annahu umpama sak temene Nabi Yunus iku kana. Falaula annahu umpama ora ana utahe Nabi Yunus iku kana ana sapa Yunus minal musabbihin saking setengah wong sing maca tasbih. Aidza kirina sing eling kabeh bikauli kelan dawe Yunus katiran kelan akeh fi batnil khut ing dalam jero niwa tetap sering dawuh la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud illa anta kecuali panjenengan. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud. Wae makna saiki mulai dilatih wis tuwa es mati ya. Dadi makna sing keliru iku dilereni senajan to ana barokah. Dadi kadang barang keliru iku barokah, tapi jek wis tuwa mati iku kudu dilatih bener. Ki Jawa riyen nak manani la ilaha illallah ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Ajane makna iku rada salah. Tapi barokah wong ora pangeran yo gara-gara makna niku. Wong. Yen panganangan yo ana salah, ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti ana liyane cuma rada sunat kan dadi perkara kan. Dadi iku perkara. Tapi kak mulai Mbah Mun bapak kula ngandani wis makna iku salah, tapi ora usah mbok salahno. Tapi kira wis tuwa ya digendi dhewe. Dadi digendi dhewe nek sing bener apa? La ilaha ora ana pangeran kang hak iku mujud. Berarti liyane Allah ora hak. Tapi nek maknani kan ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti liyane rontok. Ya ana tapi rapati. Wajib tapi ya perkara ngono. Tapi utekem ora usah utek elek ngono soe. Dadi dewe Imam Ghazali ku wong saati-atine ku tetep ana salah. Mergo otak sama lisan itu tepat otak. Kadang wong muni ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud manane iku yang harus disembah iku Allah. Tanpa niat liyane iku ora wajib. Ya ora pokoke liyane ra ana tapi oleh muni ora ana kang wajib disembah iku mujud, tapi saiki wis tuwek dilatih ora ana pangeran kang hak iku mujud illallah kecuali Allah. Tapi kecilek makna kecilek wis giling-gilingan ngono wae. Ada ya karena tadi kalau berkali-kali matur, kalimat itu tidak akan mewakili makna. Misalnya kalimat mewakili makna itu bojomu ora trimo kabeh. Untunge yo mau dalah ra paham. Cari bojomu takoki. Kenapa pas ke seneng aku? Mergo sampean ayu. Lah yo seneng guyu. Padahal mafhume kok aku nak wis elek. Berarti kira seneng. Lah repote yo ngono tenan ya perkara. Pokoke muni ngono iku bukti cinta, ora usah dimafhum. Berarti aku nak elek. Padha kok sing wedok ngrayu sing lanang ngono. Mas aku melok kowe, kena apa lah kowe sing urip aku sing mergaekno aku. Berarti aku nak sampeyan wis nganggur. Kabeh katut wong liya ya ora ono ngono-ngono. Nah terus pokoke ekspresi seneng itu tak uni-unine, lho. Karena lafaz itu nak mbok analisis rusak kabeh. Perkarane antarane spontan ekspresi seneng muni Mas aku melok kowe, wong kowe sing nyukupi aku. Wis kowe bangga ngene lha sing lanang ya sujud bangga. Padahal kalimat itu menyakitkan. Hanya suatu saat nak kowe ora iso nyukupi ditinggal. Lah repote kadang tenan, iki repote ya berarti. Lah kowe muni ngono, aku seneng bojoku mergo ayu. Maksudnya piye nak ayu? Tinggal. Kadang yang ngono tenan iki kadang ora mesti mungkin. Mulane wong ora oleh ngimani lafaz, sing dimani iku makna napa. Jadi padha ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali maknane wis pokoke Allah tok iki pangeran. Ora usah mbok mafhum. Liyane pangeran yo ana pangeran, cuma ora wajib disembah, sunat yo kafir napa. Ya tapi saiki wis tuwa
Kula suwun milih makna sing bener wis tuwa wis bringosen wis jenggoten saiki ku anu makna sing bener ora ana pangeran kang hak iku maujud illallah. Kaya kowe nek di bojo wis padha tuwake, "Dik aku seneng kowe kena apa kowe iku ibuke bocah-bocah." Sing wedok mendingan kowe iku bapake. Dadi maksudnya kowe welek mangkel Allah tak ilingi iku anakmu. Nah iku wis rada luwih hakikat. Iku wis naik kelas, carane cinta lebih. Kayak aku seneng kowe niku, aku seneng kowe mergo ngajimu sregep. Suatu saat kira sregep aku gak seneng ilmune diundakno sithik. Aku seneng kowe mergo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku luwih keren, kok delok ketuane napa? Ana raimu mangkel tapi delok apa? Delok apa? Delok ketuane, napa? Mulane wali-wali direncana angger takoki pangeran aneh-aneh takoki mungkarnake marrab buka. Aku rombongan, jar warane Ki Bisri Rempang. Ki Bisri sanate tok Mbah Khalil Bangkalan. Dikena rombongan bis takoki. Ini gimana retribusinya ini gimana? Marrab buka, kula rombongan. Maksudnya piye? Ngenteni ketua. Yo. Ketua sapa? Misale Gus Bak ketuane sapa? Mbah Mun ketuane sapa? Terakhir Kanjeng Nabi. Iku mungkar nakir ngadepi Nabi rawani. Nah, ini kira saja, Pak. Ngenteni aku rombongan, apa? Nah, kok ya ketua rombongan. Misalnya ketuane Jalalain kan aku, Mbah Mun nganti tok Kanjeng Nabi. Rawani mungkar nakir. Iku mulane sebenarnya wasi kalladina taqaw rabbahum minal jannati. Ora usah jawab dhewe-dhewe malah keliru, malah repot. Ya ana sanad ini, ana takoke muni apa? Rombongan. Maksudnya ya takok ketuane. Gak ngerti sebenarnya piye. Mesti sebenarnya dijajal iku piye sebenarnya. Nah, mung karena kira terpelajar ya diantem ya. Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kali ini tidak guyon ada sanadnya. Itu Sayyidina Umar ketika takok Mungkar Nakir. Marrab buka. Mungkar Nakir itu cek buaya deh nih. Matanya Mungkar Nakir itu kalau kidril wali kaya napa jenenge. Kendil sing mau sing terbakar sing menganga panas itu. Merah ya memerah. Dandang jorong kuno kan, dandang sing Jare Umar, kamu tahu saya siapa? Aku itu koncone kekasih bosmu, maksudnya kancane kekasih pangeran. Wong sing sopan sithik. Ngamuk Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasaf itu kasaf. Umar mlete ning ngono anggere wong disentaki ku wani gak nyentak Mungkar Nakir. Artinya Sayyidina Ali ndonga mbek pangeran minta apa? Kasaf. Jadi wong kadang suudon, jadi mletene ngono iku wani gak mbek Mungkar Nakir ngono. Bareng kasef menangi. Jebule wani tenan. Sawan yang Sayyidina Ali, saiki nekat tenan. Wis Mungkar Nakir teko wis gawaya prosedur ya. War sewentar. Sewentar yang mikir tenan Mungkar Nakir. Ya wis tak lapor pangeran iki piye ngadepi omong kowe. Pangeran terus dikandani, mestine ki ngadepi kekasihku utawa kancane kekasihku aja angger padha. Mbok sing sopan sithik akhire sopan. Ya wis akhire sopan. Ngapunten sangat. Kata akhir dadi wong Jogja. Apa ana wong. Ngapunten sangat. Nuwun sewu lho sampun. Malah bingung Umar iki. Iya nemu Mungkar Nakir kok Jogja kok Solo. Ini cara kula niku mungkin ya, karena tadi malaikat itu piye-piye makhluke pangeran. Malaikat itu piye-piye makhluk. Mulane kula ndek keyakinan ya wong hafal Quran niku nak tenan hafal ya tenan bener. Iku mesti pantese ora ngarah disadui malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Saiki jika manusia itu wajib menghormati wong hafal Quran, menghormati wong alim. Terutama menghormati wong alim sing dari kategori habaib karena putune Nabi. Konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disadui, ditabui. Malaikat juga kena aturan itu. Apa? Malaikat juga kena aturan itu. Sehingga padahal Allah ora mungkin nyiksa wong langsung dikongkokno malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya masyhur itu. Surat Tabarok itu akan berdebat mati-matian neng malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong iku dibebasno sangka napa azab. Masyhur kan
Jare Mungkar Nakir, "Cah iki ku beling, dadi kudu tak saduni." Terus jare surat Tabarok, "Masalahnya saya ada di dalamnya. Kowe nak nyadu iki padha karo nyadu ya." Terus jare malaikat, "Ya aku nak nyadu iki rawani wong kowe kalamu wae. Kowe iku surat Tabarok aku rawani." Tapi wong iki nakal kudu tak sadui. Tapi masalah aku ning jero ning bocah kandhanane kok angel. Iku bantah-bantahan. Bantah-bantahan akhirnya malaikat Mungkar Nakir rawani bantah-bantahan. Ya sene nak ono takok pengira. Surat Tabarok sama malaikat Mungkar Nakir matur pengira. Pas matur pengiran surat Tabarok ultimatum, ya Allah, jika saya ada gunanya di hatinya orang ini, anggap aja aku rakalam muka, aku rakalame jenengan. Orang ono sektine blas, gak ono kerene blas. Ternyata dadi kalam muka iku ora iso nyafaati sing apal. Nah ngono kula ora usah dadi kalam muka. Jare pengiran oke kok ngancam aku. Singkat cerita terus, yo tak turuti. Terus makan akhirnya sing disalah, kok kalau dene bocah kok ngono kuwi ada aja lho. Terus makan akhirnya diomongi, anak ini sing hafal Tabarok ora urusane surat Tabarok. Terus hatta syafaat ilal jannah, sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Makanya terus surat Tabarok diarani surat munjiyah, surat waqiyah. Waqiyah munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Nanti akhirnya wong nakal-nakal orang ngapal Quran, mau ngapal surat. Macam orang buling ku angel kandhane. Kandhani kulhu ping 3 padha karo khatam, terus maca kulhu ping 3. Bareng maca ping 9 bar khatam ping 3 wae. Angel kandhanane angel. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Dimanfaatno terus maca Quran khataman ra gelem mau main apa? Kowe nentang iku riwayate ngono pancen maca kuwi. Mulane dadi wong alim koyo kula bingung ngadepi pecundang-pecundang bingung diapakno. Dilarangi ono riwayate, didukung. Kok main comot kan? Mulane Jibril sebenarnya menawa protes. Piye lho Quran tak turono 30 juz dadi kul hudok. Jadi malaikat ada pegang nyiksa tapi Jibril yang tersinggung. Beliau kan yang paling tanggung jawab. Aku eling tenan jan Al-Qur'an ono surat Ra'd, surat Nahl, surat Toha, surat apa? Kok dadi kul hudok iku ajarane sapa? Misale kita takoki ngono kuwi. Jawab piye? Piye kamu jawab piye? Misale Jibril protes, jawab ngene, mushaf kula bab uta. Coba sing tak apal niku kul hu. Nah, jadi mushaf uta, tapi sing tak apal iku. Jadi kayak kudu di iman. Saya cara berpikir gitu. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Ya saya ulang lagi, malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus tunduk be khitab Allah Subhanahu wa taala. Makanya ngendikane apa pangerane hadis qudsi itu, kamu membawa Quran maka fawwah lau adzibu qalban fihi wa'unil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing dadi wadahe Quran. Tapi masalahnya Allah ngersakno, lha hafid-hafid sing misale ngedol Quran saurip-uripe. Ku lha ape mati ku lali. Di pengiran ra kurang cara nah. Kulo hafid kok jenengan siksa. Ayo maca. Pas maca ning ngarepe pengiran. Lali. Iku sing masalah. Makanya apal iku bayangno nganti ketemu pengiran. Ya, apal iku bayangno nganti ketemu pengiran. Iso bayangno kan. Setor ngarepe kiai sing elingi dadi lali, iki setor ngarepe pengiran. Nah, terus wati ini dadi ilal ladina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi. Ya malah repot. Ngare Yasin, ingkana la shahata wa idun fa idhum qomidun wa ya fa idhum jami'at dirabudun cik qomidun. Akhire rabar men. Bali ning arep menawa. Ingkana ila shahata wa idun fa idhum jami'at dirabudun fa idhum qomidun. Bali ne ya khasratan ribet. Si ini takok. Lah kok balik jong, lah duka jenengan. Saya kita wira ana wong kliru, mergo do ngesaki HP iki ini. Delok teng HP. Ya tapi pastikan kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk ning ketentuannya Allah Subhanahu wa taala.
Kan gak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi, Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladzina utul ilm. Ya tapi tentu Quran-Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluquhul Quran apa kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong ngapal Quran urut, itu jenenge hafal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten nih, kula misalnya maca bar salat maca subhanallah, badhe film maca subhanallah. Itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihuhu bukrotau wasila itu juga Quran. Makanya ketika Nabi rukuk, saya ulang lagi ya, Nabi rukuk terus ngendikan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan rabbana lakal hamd, iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Sampeyan delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir, seorang lagi ya, sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama lah kira-kira, memberi penjelasan Quran. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku. Apa? Perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca apa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'an, Nabi sedang melakukan Quran. Itu innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih. Kemudian Nabi membaca tasbih. Jadi misalnya Jibril kok delok kula wiridan sing malam Selasa subhanallah wa bihamdi atatal khalqi wa ridho. Nafsi iku jenenge maca Quran, cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Nah, maka dulu sedurunge ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung biasa wae, bahwa cawe wedok tersinggungan. Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ana semaan, tapi cek ngene, zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek. Fasabbahahu. Semoga subhanallah, subhanallah alhamdulillah. Ora usah ngenteni ayat sajdah. Iya kana budu wa iya kana stain iya kana budu kaya Rabbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunyan wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyuwun sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar atau Sayyid Ali Zainal Abidin ini buroe wis iso ngatur. Burai Umar itu tahu dek ini pas sampai dahar kos aku sak mangkok, pas sampai dahar bubur cara Jawa bubur harisah nopo ditabrak ambek pembantu nih pecah mangkok. Umar apa ngamuk, pas Umar apa ngamuk, Burai pinter. Umar pengapesannya mbek Quran. Terus diwaca wal kadhiminal ghaidh wong apik sing langsung Umar telelekan. Bareng telelekan wis ra sida ngamuk terus wal afina. Bisa terus napa wae hibul ya wis merdeka. Nah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan, yaitu dia katmul ghaidi, menahan emosi, memaafkan. Nah Quran semaan wis ra ngono. Macane wal kadhiminal ghaidh tapi gremeng, gak mergani wong semaan sangoni sakmene. Lha iku piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidh iku piye? Dong ya kowe. Kaya ngene ya ana hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asiruhunna bil ma'ruf iku piye? Ngancani bojo sing apik. Fa ingkari tumuhunna fasa antakrahu syai'a wa ja'ala wa fi khair. Mestine kan dekne tetep apik mbek bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak senang, iso wae pas watak yang saya tidak senang itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuki kowe, sering njaluk dhuwit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tonggo kaya apa isine. Apa ora dibelok tonggo-tonggo. Bojo njaluk dhuwit kowe, bojo njaluk dhuwit. Lah misale njaluk lanangan liya malah pusing. Boyo mikir. Ketika njaluk bojo dhuwit kowe ku atine waras, kepingine entuk dhuwit kok bojone. Lah nek ora trimo malah njaluk wong lanangan liya ora pusing. Milih ndi iki? Berarti pas bojo njuk dhuwit alhamdulillah bojoku jek waras, njaluk dhuwit kok aku. Cuma ya rontok karo duwe kok di jadi. Tapi sisi warasnya puji dulu. Engko rondoke ya omongno ning ati wae, paham. Nah, kalau kamu Qur'an tidak sekedar kamu baca secara sunnah wa ashiruhunna, itu tidak hanya itu. Tapi muasyarah bil ma'ruf adalah
ya ta'awwalul Quran. Berarti kowe nglakoni. Saiki wong ilmu ngene iki sentek. Mulane Kanjeng Nabi agar badhe kabundut, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik. Terus Nabi sering ngendikan astaghfiruka wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku jare Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Quran. Mergo perintahe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi maca tasbih subhanallah walhamdulillah astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku istilah ya ta'awwalul Quran. Paham? Jadi dhisik maca Quran ku suwi. Kalau nanti meraktekno hampir 3 bulan. Kalau niki tahadus ini, kalau nanti khataman Quran di sholat itu 3 bulan. Recep ruah poso. Khatamin adalah tanggal 27. Padahal kalau orang niat khataman tanggal 27 Ramadan, berarti hampir 4 bulan. Tahu tak waca kaya musal-sal do Kanjeng Nabi mau mandek. Misale sabbihi ismatik bacalah tasbih. Terus ya baca tasbih. Makanya fama marra Rasulullah bi ayati rahmatin illa ta'ala wala bi ayati adzabin illa sta'adza minha. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmat dia pasti meminta, beliau minta-minta ke Allah. Ketika melewati ayat azab beliau istiadah dari azab itu. Jadi nak mojo ya sawi. Aku wis tahu ini jelas. Nak kowe potongane ra tahu, aku yakin ra tahu. Kalau nanti 4 bulan itu fi salat. Sampai saya ngalami bisyarah yang luar biasa. Karena kalau ngiyai itu pede, untuk bisyarah patah lah kalau kau pangeran. Selain bener secara akal nak mojo ya, pokoknya semua memenuhi syarat. Apa yang ngiyai kebetulan. Ditambah melalah goblok kabeh anane kowe ya. Ya kula ngiyai teng Rembang, teng daerah wong alim. Wis ra ngarah kebetulan. Ngiyai ning daerah wong alim ora ngarah kebetulan. Tapi nek ning daerah ra wong alim, mesti liyane goblok. Liyane goblok kabeh piye meneh. Ya rasa tersinggung cerita lucu mawon rasa biasa. Biasa. Saya beri contoh. Kena apa maca Quran kaya Kanjeng Nabi. Ya minimal ibu-ibu kepengin. Misalnya ra kepengin tenan ibu-ibu kepengin. Kanjeng Nabi itu baca ayat. Ayat ini jelas sering terjadi. Qul huwal qadiru. Qul huwal qadirus ala ayyafasa alaikum azabam min fawqih. Katakan Muhammad huwa ta Allah al qadiru dat sing kuwasa. Terusane seperti apa? Ala gitu. Qul huwal qadiru ala yafasa alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal. Itu Nabi itu baca gini, tak praktekkan ya. Qul ngucap sira Muhammad huwa ta Allah iku al qadiru dat sing banget kuasane. Terus ala nggih. Ala ayafasa ing yen to apa? Tak jero surat iki golek apa Abu tak ben aku yo surate. Ala ayafasa ing atase yen to ngirim sapa Allah. Ya. Alaikum ing atase sira kabeh adzab ing siksa. Sifate adzab min fawqikum kang saking sak ndure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing kuwasa. Niki surat pinten iki? Boten-boten kersane qul huwal qadiru ala ayat alaikum adzaban iki 65 nggih 65 al-an'am. Mboten tak dudono ayate ben nak menawa jajal. 65 al-an'am. Kula balen malih ya. Katakan Muhammad, Allah adalah zat yang kuasa mengirimkan azab yang azab itu dari atas kepala kalian. Mergo Nabi ku mukasyafa. Nabi pirsa banget bahwa di atas kita itu semuanya potensi menghancurkan kita. Coba tanyakan ahli apa? Asteroid ahli apa saja. Pokoknya wong pasti sepakat bahwa di atas kita semuanya potensi jatuh. Entah apa saja, benda apa saja. Mau meteor, mau apa saja. Terus akhirnya Nabi nangis. A'udzu bika min wajhik ya Allah, saya tidak ingin mengalami itu. Nangis Nabi. Karena coba umpama kowe mukasafah atau misalnya ra mukasafah kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini, nggih. Umpama kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Karena bumi yang kita pakai ini di bawah sekian benda langit yang setiap saat jatuh. Toh tidak jatuhnya itu bukan kamu yang mengendalikan. Awamin tahti arjulikum, orang tahu di bawah bumi kita ada magma, potensi likuifaksi, potensi gempa, potensi membelah, macam-macam. Lain disebut amin tu man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur, kayak kasus di Sulawesi itu. Dulu kayak Quran mitos bagi sing gak iman, tapi itu nyata. Bumi itu potensinya apa? Khosfu.
Khosfu itu lumer, faidah hiya tamur. Tamur ini maknanya melumer. Jadi potensi bumi yang kita pakai ini melumer, leleh. Orang leleh piye ngisore iku napa? Magma. Ya kowe ayam mak saking goblok. Mulane goblok kula kadang ngiri wong goblok. Cek ayam e urip. Kula lu kadang nangisi umat Nabi ditangisi yo ngene-ngene iki. Ya amit-amit tenan. Kok gak ngilingi ketuane amit-amit tenan. Lah apalam Quran iku ora nganti ngono iku sebab waca kul wal qadiru ala ya pasane kuwata ben hukum ta terjul ngono. Itu sedekah lazim ngono. Nabi itu setiap baca itu nangis karena Nabi tahu betul bahwa semua yang ada di atas kita semuanya potensi adab. Mesti ceblok au min tahti ar. Nabi masih nangis tapi enggak senangis banget, masih ringan. Mergo pikirane Nabi umpama iku terjadi ku ora mari dendam. Kaya ana tsunami, ana likuifaksi, ana meteor jatuh, wong ora mari dendam. Buareng Nabi maca terusane ayat, "Awyal bisakum syi'a." Atau azab itu tidak dari langit, tidak dari bumi, tapi kalian dibikin Allah berkelompok-kelompok, wa yudiku ba'dakum ba'sa, kamu saling kelompok, saling menikam, saling membunuh. Nangis Nabi. Coba azab ke langit yo mari pembunuhan, cuma gak mari dendam, mergo yang mateni alam. Wong kena gempa yo mati, tapi rapati dendam mergo yang membunuh. Tapi kalau kalian dibikin konflik, soal wong terus mateni Mustafa, sudah mati. Kena arah dendam yo ora ngregani Mustafa, ngomong. Masa Mustafa dipateni terus gak ono apa kerusuhan. Sawangane kok matine gak keren. Kudu ono kerusuhan ya. Setuju ya, kudu ono apa? Saat ana kerusuhan kan, wah semare jar Mustafa. Kayak gentayangan yakin juga. Lo coba nyuwun sewu sing kasus nyata kayak Syria. Bayangno misalnya pulau ngerti misalnya nyuwun sewu Mbah Mun dibunuh, bapakku Kiai Nur Salim dibunuh. Sak soleh-soleh wong mesti dendam. Nara dendam malah lucu kan dianggap gak duwe ghirah, mosok gurune dipateni misalnya itu. Nah bayangkan di Syria sudah itu terjadi kayak Said Rabdan Al-Buti dibunuh pas mucal apa? Tafsir kan dibom sak masjid-masjid. Niku sing ora dendam kan kaya murid sing gak duwe mahabbah. Coba. Ya cuma kita kan ngalami kondisi normal wae. Mbah Mun kabudut secara terhormat ning Malang, Bapak kabudut secara terhormat, Mbah Hasyim dulu kabudut secara terhormat. Bayangno misalnya itu terjadi. Mulane Nabi nangis kayak apa bahayanya kalau kondisi itu kalau alam yang membunuh itu relatif orang enggak dendam, tapi kalau yang membunuh antar kelompok, awyal bisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum nangis Nabi. A'udzu binuri wajhika ya Allah, saya jangan menangi itu gini-gini. Nabi nangis terus dungo. Lah aku tahu maca Quran ngono. 4 bulan setengah. Ngene kalau orang maca Quran yo gak iso maca Quran cukup peten ngono. Ya iso wae nyerah paham. Sakjane kayak pinter jawab, sakit mawon terus masalahnya apa? Pancen kowe ra repot. Memang kowe wong ora tau di masalah. Aku sing masalah. Coba wong ayat ekstreme ngono iso mbok gebet ku piye jajal. Tapi wis piye wong kelas ngono piye meneh. Cuma aku cerita, ora usah tersinggung mau cerita, cerita. Sing jelas aku wis tau. Aku cek eling maca nganti Rejab ruwah poso Syawal, apa Rejab? Napa? Enggak Rejab napa? Saban ya. Rejab berarti napa? Ruwah poso 27 kilo khatam. Itu pancen yo ngeri tenan. Coba ya. Saya pernah ketemu pakar gempa ditanya, Pak Bahak memanggil saya Pak. Ayat-ayat tentang gempa itu apa? Tawacana ayat wal ardi dati sod. Sod itu maknanya pecah. Ulama soda'a maknanya pecah. Jadi Allah nak nyifati bumi wal ardi lan demi bumi dati sod yang berkarakter pecah. Jadi sifat dasar bumi itu memang mudah pecah. Karena apa ya tadi? Bumi itu diciptakan dari materi yang mudah pecah. Ada magma, ada jenis bumi yang kepyar. Bumi yang lazib itu hanya yang jadi materinya Nabi Adam. Lainnya itu kepyar. Kepyar itu enggak mudah. Makanya bumi yang bisa jadi keramik itu kan enggak banyak. Lah yang mudah jadi keramik itu yang relatif bandel. Tapi rata-rata bumi kan kepyar. Wong barang kepyar dikumpul loh. Itu ibarat kayak karak atau beras dikumpul loh. Kan potensi pecahnya itu gampang. Itu nak gemblong, jadah. Bumi itu masalahnya materi ini ora jadah tapi koyo berat. Bocah kok terang nang angel.
Jadi materi bumi itu tidak saling terkait. Orang kayak jadah, orang kayak geblong jadah. Jadah bahasa Jawa, orang bahasa Indonesia jadah itu anak zina. Mulane bumi itu potensi pecah. Mergo wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Jadi bumi itu dari lempengan kita jama'i kita. Jadi potongan yang satu tidak saling terikat dengan potongan yang lain. Jadi Allah nak kepengen gawe likuifaksi yo gampang banget. Lah mulane wong saleh-saleh ora iso tuh nangis Kanjeng Nabi. Tapi sak nangis-nangis Nabi cek ngendikan hadza ahwanu wa aisar. Gusti niki cek ringan. Buareng terusane ayat awyal bisakum sya'au wa yudhiqu ba'dukum nangis. Ya Allah meskipun nanti umatku saling tikai jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Terus kan Allah jawabnya unik. Ora iso mat. Aku ora rido nek umat Islam dikalahno wong liya. Wong Indonesia jare keceluk lugullah, utunlah. Nyatane iso ngusir Belanda. Gak iso ngusir Inggris. Aku ora rido, Mak. Dan wong Islam tukaran mbek wong Islam dhewe. Aku nak dikalah wong agama liya ora trimo. Piye ya pangeran jawab. Tambah nangis Nabi. Maksudnya pangeran ku piye? Tapi bareng kula tuwa tak angen-angen jawabane pangeran mirip ngeten. Kowe duwe anak misalnya nih ya. Ditabuk tangga, ditabuk kakake, kowe ikhlas ndi? Kakake. Kaya aku misalnya kurung Mustafa ditabuk wong liya aku ora trimo. Tabuk Ruhin aku luwih trimo. Mergo rivalitas ning medsos ya. Udah terkenal ya. Artinya kira-kira ngono. Allah itu kan sangat mencintai wong Islam. Malah rontok maklumi nak wong Islam mbek wong Islam tukaran. Tapi tetap salah lho ngati paten pinaten. Nemu rasan-rasanan ya yo kena lho yo ora usah paten pinaten. Kan ringan rasan-rasanan to. Jadi Allah itu cara ngendikan tuh gitu. Le kadang wong tua kan mendingan le kakak mbek adik aja tukaran ngene-ngene. Tapi sebetulnya rata-rata cah cilik kan kakak mbek adik sering tukaran kan. Kowe kan mbek dulur kok tukaran. Sebetulnya Anda lebih sakit loh nak sing nukali orang lain. Iya ta? Kowe lagi sadari gitu. Lho iya sebenarnya lebih sakit loh. Anak merebutan kerupuk mbek mbak itu mbek adik. Kowe kan delok lucu. Iya ta? Saiki duwe kerupuk direbut wong liya kowe ya. Hati-hati kok. Dadi Nabi akhirnya gak khatam, mau cek gak nangis. Jadi macam ni situ-situ. Qul huwal qadir mandek. Ala ayyab asa alaikum adzabam min fawqikum mandek. Nangis. A'udzu binuri wajhika ya Allah. Nangis. Bareng marang nangis, kok dhuwur tok ana azab iku wong semari tuntas. Mek pengiran tambahi ora iso kok dhuwur tok, Mat. Au min tahti arjulikum. Nek azab ora kok dhuwur kok iso. Tambah nangis Nabi. Jika alam tidak mengadab kalian, potensinya awyal bisakum. Coba kobaran gam itu berapa coba? Tanyakan orang-orang yang neliti gam. Gam yang korban TNI maupun TNI yang korban atau dulu Pol Pot atau dulu zaman tragedi PKI. Lalu kita alhamdulillah saya kudu seneng sama Indonesia damai. Bos kecewa lah kudu seneng Indonesia itu damai. Orang jadi korban. Bayangno misalnya sing kapundhut itu guru kita orang tua. Sak Mustafa wae kudu keos. Nek ora ruhe gentar. Juga terima. Wah, semane. Sawangane kanca jebul aku mati dibar. Mesti ra iso turu ruhe yakin ya. Masih dekne tok tasawuf lah iku. Oh, ora trimo, tetep ora trimo. Kok gak ngefek blas iki piye kan ngono. Lha iku awyal bisakum sya awyal bisa utawa gawe talbis, mesti gawe gaduh sapa apa kemisra kabeh. Siaan kali dadi pira-pira kelompok. Nek dadi kelompok wa yudhiqa ba'dukum ba'sabat saling menikam. Kayak apa sakitnya? Ya maca Quran ngono Nabi ora ngarah khatam. Makanya sahabat dulu baca Quran ono setahun khatam pisan ora kok males deres iku ora. Ora koyo kowe. Ngono hafid sahabat Umar ku khatam setahun pisan. Piye lho setahun pisan khatam. Umar malah setahun kok khatam Baqarah tok. Protes piye ra tau darusan. Macane Quran ra koyo kowe dol-dol. Lha dadi Quran andarane bumi wis wal ardi dzati sadar sing berkarakter pecah. Soda maknane pecah. Mulane Allah nak ngelingno amin tuman bisama ayyaksifa bikumul ard fa idza hiya
Kok kowe urip tenang ning bumi piye? Iso wae keputusan langit bumi ku dilumerno. Jadi kowe mlaku-mlaku ujug-ujug bumi lumer. Tak kebal wa minamikum takobal ya. Tapi kowe berhubung ora roh kowe dua anak rokokan semua. Mulane kula iri mbek goblok iki cek penake urip. Mulane terusno goblok wis niku barokah pun nang ngandel kula wis. Wis pancen isane ngono penting syukur napa? Jadi kul huwal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa. Mulane Mbah Mun paling kepengin Indonesia dem semua ulama sang Indonesia wis agrem-agremengan. Dimentreni ra cocok semenengah ae. Ora geger. Soal cek khutbah sah. Angger kowe ikhlas yo sah repot. Misale Jumatane ra sah, nek kowe ikhlas sak sah dhewe. Liyane ra sah lah. Karo dhewe ora imam kok geger. Utawa sah cara madzhab liya. Madzhab apa? Madzhab wong ora ngerti ra sah. Ora roh, napa? Utawa sah cara kaul sing ngolehno. Sing koyo empuk. Wong iso wae ngono iku ya bener cuma wong hasud darani ra bener sing roh sapa. Dari sekian kamu sementing sing ngono wis ngrasani tok ae ora usah napa? Paten pinaten. Nek ora cocok rugen dasar kritik. Ngono ora usah. Dasar fasik ora usah ngono. Sing penting buta misa wae tapi aja sing seru. Aja muni asu, muni jancuk kan gak jelas. Cara aku luwih sopan dadi bangun asu kan kewan tertentu. Jancuk maknane apa kan ora jelas. Digoleki ning kampus ya angel. Iku kosakatane lafat apa kan ora jelas. Mau ditulis ekspresi kebencian ngono tok kan. Nah, kalimatnya kan ora jelas. Nah, asemane kuwi maksudnya asem. Wong gak manis yo. Saurip-uripe mau memberi kekejutan. Asemane. Enak ning belah teng daerah kula kan tantu. Misal nu kaya wiridan dadi apa ya? Jadi misalnya ketemu konco kawak lagi ketemu juancuk lagi ketok kon. Dadi ora kudu muring-muring, suwi ra ketemu konco, terus ketemu juancuk lagi ketok. Cek urip ta kon. Repot mung pantura. Dadi pisuwan ora mesti benci. Sekali wiridan iki. Dadi kesuwira ketemu juancuk ora tau ketok. Cek urip. Dadi takokane Ning Jawa Timur parah meneh, biasane wong wedok sing digo contoh. Soale bojomu kok elek. Lho bojomu urung mbok ijol lho. Wah parah, ngono iku ana sing wedok. Tapi sing wedok ora tersinggung, wis dadi bahasane kono. Terus repot. Bapak balane kan wong Jawa Timur, keluarga bojo kula wong Jawa Timur. Lucu. Tapi ya ora tersinggung, wis biasa piye. Wah, negara kene perkara tenan. Jadi macane Quran Nabi kaya ngono. Mulane Umar iku maca surat Baqarah saun ra khatam, bareng khatam nyembelih unta saking senenge khatam. Muga macane maca. Lha ora nangis iki. Misale wa idza qamu ila sholati qamu kusala wa munafiq nak salat iku rasa-rasan. Gusti kula kok nak salat rasa-rasan berarti ki rondo. Ngukumi awake dhewe rondo. Munafik terus isin mbek pangeran istighfar. Ngomong. Kowe tenang ae dikritik ya sah. Itu kan orang munafik yang malas-malesan. Kita kada munafik malah. Piye kan mesti kan dari pangeran kelakuane wong munafik ku nak salat rasa-rasan. Tapi kita kan ndak munafik. Angel nerangno kowe ku angel. Piye to aku kok nerangno kowe sing model piye? Wong tiap dielingno kita kan ndak itu. Sekarwan Quran ngomongno hudal lil muttaqin. Quran hanya manfaat ning wong sing takwa-takwa. Kowe ora takwa ya tenang. Mesti niku untuk mendapat hudan saya harus berstatus takwa. Tapi ya tenang ya santai. Pokoke sementing meringati nuzul. Seneng Nabi ya sementing ngulung. Penak. Seneng kiai sementing ngundang diatur. Terus disangoni wae panitiane debat. Sing jenis lomo usul 3 juta, jenis medit 1,5 juta. Lah yo nyangoni kiai kok debat iku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan kula rapati seneng diundang wong, gak pernah sepuh haram undang kula. Ribet. Ya misalnya kira rapate ora mentolo to, Mas. Roh rapate.
Bisa rekam. Itu usul undang ke Mustafa wae sing khusyuk. Itu undang mungkin sing lucu. Terus debat barang polling menang Mustafa. Terus sangoni piro? Ah, sak Mustafa 500 wis pantes. Sing itu ojo sakake ngawur. Terus iku direkam didudono mubaleke. Bahwa jatah sangu Anda ini lewat perdeb. Ngenes lho kira-kira. Mulane enak ku malah sajane rada sombong lha iku enak diundang wong sugih pribadi rada senajan ta akhire dicap kiai kok gelem nak diundang sugih tok sajane relatif gak resiko. Mergo sangune gak debat. Kan awake dhewe terus disangok-sangokno. Ini kan duit publik nak urunan. Mau ndak mau harus ngliwati rapat paripurna Tak panitiane mayoritas medhit to ora usule. Tapi sing ngono pangeran dia dunya sing ben rame. Tapi sementing nak gedeng sampai paten binat. Ini nak gedeng yang ngrasani tok. Senajan ngrasani dicek haram tapi lumayan. Sementing ora dadi udun, sementing insyaallah nak ekspresimu iku minimalis insyaallah di sepuro. Ya intas dan ibu kaba iramatun hauna anhu nukafir amkum saya. Jika kamu menjauhi dosa besar maka yang kecil-kecil dimaafkan. Ekspresi kebencian tertinggi kan membunuh. Saya ulang lagi, ekspresi kebencian tertinggi kan tapi kowe bunuh orang mergo wedi pangeran, tapi ra iso ngilangi ngrasani. Insyaallah ngrasani iki di sepuro. Tapi aja ngrasani sing dadi hoak, sing dadi namam, wis rasani dhewe ben lega ngono wae. Ya saya berkali-kali bilang, saya dalam banyak hal itu tidak cocok sama mazhab Wahabi. Tapi yang pas enggak cocok saja. Yang pas cocok saya juga cocok. Mereka menghormati sahabat, kita juga menghormati. Cuma aku dinyek goblok perkara ziarah kubur ya males. Tapi ya pas wae dinyek goblok ya goblok juga. Jadi ben pas. Mergo nek ra males iku ya dadi udun. Tapi ya pas hal itu saja, jangan semua. Karena dalam banyak hal kita sepakat dengan mereka kayak cara menghormati Quran, menghormati sahabat. Kayak aku baru kan ya kadang ra cocok, Mustafa ra cocok. Tapi ya pas ra cocoke wae. Wong kok klunak-klunuk ra jelas. Tapi Mustafa nak dikritik berat gak cocok. Ini bawaan sufi. Bawaan sufi urip ora oleh kemerungsung. Ya harus membela diri. Meskipun orang lain gak memahami. Enggak apa-apa, kudu jawab ben kesane urip iku duwe hujah, duwe argumen. Kok sering lunga ning kanca, iki silatur. Saja tuh bojo ngerti ini penghindaran sebetulnya. Lah kowe nak maca Quran nganti ngono iku khatam tenan indah. Iku mantep. Fama marra fi ayati rahmatin illa sa'alaha wa la marra fi ayati adzabin illa ta'awwadza min. Iku macane Kanjeng Nabi. Mulane Nabi sering nangis. Pernah suatu saat Nabi tidak kuat lagi baca Quran. Saking enggak kuatnya minta orang lain baca. Ini ku Abdullah bin Mas'ud masyhur. Iqra aliyal Quran. Coba kamu bacakan Quran saya. Dari Abdullah bin Mas'ud, aqra'u wa alayka unzil. Masa saya harus baca sementara Quran diturunkan kepada engkau. Dawi Nabi uhibbu an asma'ahu min ghairi. Saya suka kalau dibacakan orang. Terus Abdullah bin Mas'ud maca min awali suratin nisa. Napa min awali suratin nisa. Tapi bareng maca pakai faida jina min kulli ummatin bi syahidi wa jina bika ala haula'i. Nabi nangis. Bagaimana Muhammad ketika ada satu fase kamu saya datangkan sebagai saksi. Nabi nangis, mergo roh umate koyo kowe-kowe. Aku ditekakno pangeran penyekseni umatku bulet. Ora usah diterusno aku. Nangis nah. Nangis terus tahajud, salat berhari-hari. Perkara nemok kepengin kalau saat itu terjadi kula gadah hak syafaat. Engko wis ngerti mesti umate ku bulet-bulet. Wong aku sing ora pinter ngerti nek bulet ngene Kanjeng Nabi. Ya mau muni seneng Nabi, mau gedekno maulid tok ora ngikuti sunah Rasul. Sing muni sunah Rasul amen ngenyek kelompok liya iku ya ora sunah Rasul. Sunah Rasul amen ngenyek wong Nabi ora tau ngajari ngenyek. Wah. Sing meneng ae glendam-glendem ngene iki ya ora sunah Rasul. Mergo ora jelas sikape iku ya ora. Terus piye Gus yo mbah ora ora kok takono. Tapi yang jelas Nabi diparai pangeran Muhammad ada kondisi sing jina bi fa kaifa idza jina min kulli ummatin bisyahidi wa jina bika ala haula'i. Nabi nangis terus tahajud terus.
mau minta satu hal diberi hak syafaat. Ani wa minal laili fatahajjat bi nafilatal lak asa ayyab'ataka rabbuka maqamam. Nak tahajud kan ben sepuro dosam. Kowe ora usah mikir dosane wong liya, dosam tok sebek. Ora usah GR mikir wong liya. Nabi ku kelasé wis gak penting mikir awake karuan kekasih pengen. Jadi dipikir umat, memuas. Sampai pangeran Muhammad kabeh nabi tak kei doaan mustajaban kecuali kowe. Perkarane kowe jatah mbok nggo ning akhir. Terus Nabi dawuh liku linabiyin dakwatun mustajabah wa akhtabi da'wati syafaatan ummati yaumal qiyamah. Kabeh nabi didata donga mustajab dan semuanya sudah dipakai di dunia yang kecuali saya. Saya jatah itu akan tak pakai di akhirat untuk nyafaati umatku. Kaya apa apike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ra melok dosa kok mikir sing dosa. Apik-apike wong. Mestine ra melok dosa kan ora usah mikir, wong ra melok dosa mikir sing mergo kok nabi kok kon dadi seksi. Dadi umate sing buwling-buling. Amat seksene iku matem. Ngeri. Wong aku ora siap karo nyekseni kowe. Wong ora siap kan. Apike pedak pas ngajine udah ketok apik. Bariku kan wis ora karu-karuan. Terus kon nyekseni pas kowe bodoni wong, pas delok rondo, pas delok ning prabu. Kok yo ora siap to. Wong wingi yo gawanane jalalan kok terus ngejeng. Ning perapatan deloki wong ayu. Jalalane ning ndi? Ya pas ngaji kok sih. Umpama aku lho kok dadi seksi gak siap. Ora kelakuan sing bulet. Akhirnya aku nangis. Nangis ora do masuk didudil kancane. Lareni sing mbok wacana wis nangis mbok terusno. Cara kowe diwacana iku ya santai. Mau takut bar ta urung? Nah, itu hanya beberapa menit itu wangisan faidan aina tadrifan. Napa sucane Nabi atau pandangannya Nabi? Nah, akhirnya khas buka ya. Akhirnya dianggap selesai. Terusane ayat, yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard. Ketika wong mukmin untuk syafaate Kanjeng Nabi, wong kafir nangis muni ya letani kuntu turaba mbok yo aku dadi lemah sing ora tau kena hisab. Dadi ya letani kuntu turaba iku sak makna ayat yauma idzin ing dalem dina iku yawaddu seneng sapa alladzina kafaru wong kafir wa asaw lan padha maksiati sapa alladzina kafaru ar-rasula ing rasul lau tusawwa bihimul ard. Di hari itu orang kafir suka kalau disamakan ratakan dengan wong mukmin seneng senajan to sing tau maksiat mergo untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nabi kaya apa baiknya. Ngono ono wong ora seneng nabi kebeblek. Seneng ekspresine macam-macam. Wis pokoke cocok ra cocok, ono sing seneng ngampanyakne sunah Rasul ya apik, ono sing seneng maulid nabi ya apik, ono sing seneng terus anteng kok musuh. Maulid yo biasa, sunah Rasul biasa. Mergo anteng. Anteng ku sifate nabi. Tapi nabi anteng ku perkarane sing wedine pangeran. Nek kowe anteng mergo lagi ra duwe dhuwit. Kira di dhuwit anteng dhewe, no? Ayo wong-wong yo do anteng perkarane wae takok. Ra di dhuwit, wae Mustofa lah saiki cekeli dhuwit 100 juta. Kira-kira pola to ora? Agak pola to ora? Pola wis gayane tok khusus yakin jajal lah wis. Apa urunan dijajal? Imane sepi kira. Ayo kira-kira pola to ora? Pola. Iki cara wong ayu selali bareng di dhuwit. Eling tetep. Jadi jelas ya terus maca Quran sing nganti ngono iku. Dadi gak iso Quran iku tetep ana lafaz, terus implementasine iku ana. Makanya masyhur dulu itu ada cerita seorang murid ngaji Ar-Ra'yatal ladzi yukadzibu bid-din, gurune gak dinaikkan kelas padahal bacaannya ben sampai sekian bulan gak dinaikno kelas. Mergo gurune roh cah iku rada egois, sing ngaji yo ngaji wae. Angger ngaji wae. Sampai gurune akhirnya nerangno tok Allah. Aku rong tau roh kowe ngekeki dhuwit cah yatim nyai cah miskin. Berarti Quran mbok waca tok ora mbok lakoni. Akhire murid iku anggere ape ngaji sedekah ning fakir miskin. Terus kandha gurune, "Pak, saya tadi sudah sedekah apa 10.000 ning cah yatim." Terus diulang. Mergo nak ora ngono jenenge yukadzibu bidin. Sapa yukadzibu bidin? Badzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amin. Lho kula mboten sombong. Kula niku hampir sering lah. Anak kula habis maghrib padhe ngaji kadang tak kek 10.000. Ini teroni cah yatim, aja ngongkon wong, tero dhewe.
Ya diantarkan sendiri kan nyuruhkan. Anak saya yang putri juga sering gitu. Kok Quran ora oleh mbok waca tok. Nak mbok waca tok kowe radio sosial berarti tetap juga dibu biddi. Kamu pendusta. Ya tidak harus saat itu, bisa hari lain hari atau apa. Tapi jelas Quran harus terimplementasi. Tajwidnya ya dibaca, ekspresi implementasi juga dibaca, dilakukan. Lha kudu dhisik umat iki. Jadi orang murid kok egois mau kepingin nang khatam makrote bener gak juga no guru. Sampai dia ngelakoni yahudu apa peduli sampai to amil masyhur itu Imam Nawawi setiap ngaji ku sedekah. Imam Nawawi yang terkenal. Ya Allah saya sedekah gantinya guru saya. Kalau buatin sombong pas saya wafat saya itu ngamal banyak sekali karena menghormati guru saya. Ya karena memang aturannya dulu sanatnya begitu. Saya cerita itu bukan karena pamer betul. Memang sanat tradisi kita seperti Rasulullah juga gitu. Beliau nggak bisa tidur mereka romantis fakir-fakir. Padahal kurban itu penting. Akhirnya Nabi beli 2 kambing. Hadihi min Muhammadin wa ahli. Terus hadihi min ummati Muhammad. Ini kambing Gusti kangge kula rasa keluarga yang satu aman lam yudhi min ummati umatku sing ora mampu kurban minangka kula sing ngurbani. Kayak apa Rasulullah? Ketika Nabi istighfar enggak boleh bilang astagfirullah li, enggak boleh, harus wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Jika kita dilatih astagfirullahalazim li wal walidayya walil mu'minin. Semuanya begitu. Jadi orang itu punya tanggung jawab publik. Ora ego. Lha wong mukmin liya kon njalukno mukmin liya istighfar kok malah ana kelompok penggaweane ngafirno nyalahno. Iku sunah Rasul kok. Wong aku rapati cocok lawe istighfari mereka mergo walil mukminina wal mu'minat. Kadang yo getun tak istighfari jebule miso ya. Tapi kan ya ora oleh ngono, iku perintahe pangeran. Istighfar kok getun terus piye? Tapi mbok yo ndek empati lah, napa? Empati. Mbok yo sing ndek empati lah. Kita kan istighfari mereka juga, bahwa mereka juga istighfari kita. Jika hidup itu at-tawadi wa tahabi saling mencintai. Dan akhirnya maca Quran ngono, misale wali-wali daya terus nangis bos. Ya Allah, zaman urip kula boten sempat ngapi kok kon kabun. Meskipun pangeran jawabe wis ero, kelakuan urip wis ero. Tapi tetep wae matur ngono ben ketok. Ya. Paham ya, lha iku dadi maca Quran itu 2. Ada yang baca secara tajwid, ada yang baca secara implementasi. Iku zaman Aisyah, Sayyidah Aisyah nyebut ya ta'awwalul Quran apa? Ya ta'awwalul Quran. Untuk terus nak. Falau la annahu kana minal musabbihin. Terus ai dzakirina fal ala bisa gitu. La ilaha illallah pangeran kang hak mojo dilanta kecuali panjenengan subhanak lan wa suci panjenengan ini sak duwe ingsun kuntono ingsun minat zalimin setengah saking sing zalim kabeh. Umpama Nabi Yunus ning jerone iwak iku kok gak maca tasbih. Napa ora maca napa? Tasbih lala bisalik tinem bakal manggon sapa Nabi Nuh fi batnihi ing dalam wetenge iwak ila yaumi batun maring hari kebangkitan. Maksudnya lasara iktine dadi apa batnul khut apa jurune iwak iku kubron dadi kuburan lagu maring Yunus ila yaumil kiamah. Berhubung maca tasbih akhire iwake gak kuat nglepeh akhire dadi selamat. Fanabatna gumongkong lempar ing sok ing Yunus alqaina bitu kesing lempar ing sun Yunus min batnil khut nang jurune iki iwak bil arok ana ing napa pantai. Biwajil ardi tegese ana ing mukane bumi bisa akhire tegese ing dalam pantai. Pantai cara kene bahasa Jawa niku kisik ya. Padha. Ning Rembang ya kisik. Kisik. Bisa akhire ana ing kisik-kisik ku napa? Pantai. Min yaumi sang dina iku. Jadi sebagian riwayat diuntal esok sore dilep. Iku jenenge min yaumi di hari itu. Apa di salah satu ayam atau setelah 3 hari. Au sapati ayam atau 7 hari au isrina arba'ina yaman. Ki milih ndi? Sing seru yo. Nah sing seru yo 40 dina. Lah kok terus yo opo wae 40 dina ning iwak. Nak milih sing tetep masuk akal yo milih sing apa? Sedina dari iwak iku iwak paus kan tetep bernafas nganggo napa? Insan. Wis tapi nabi kok analisis wong keramat wong mukjizat. 40 dina ora masalah, setahun ora masalah wong nabi. Kowe ngono langsung bledes. Wa halite Nabi Yunus sakimun keloro alidun tegese loro kal farofi kaya manuk cilik al mumaati kang brodoli rambuté. Pokoke walhasil lemah sekali. Wa ampat nalan ukur nang ingsun ali ing atase Nabi Yunus sajaratan ing wit utawa ing pohon min yaktin saking yaktin. Ana sing maknane wong walok, tapi padha ora roe, tapi kiye-kiye kono nak maknane iku walok.
Wa ya utawi yakti niku al-qor iku napa qor napa walah. Ya tapi makna Jawa lho, tapi ambo tenan mbok ora aku ya ora roh. Sementing kowe dhe makna nek wis. Sementing aja maknani kangkung, ora aku ora duwe sanad makna yakti niku kangkung. Ya mau ngono tok aku maknani mergo sanadku makna ngono, tapi aja takokno. Mosok lho Gus. Sementing aja maknani suket, aja maknani kangkung. Mergo iku ora ana sanate. Pemene maknani apa jenenge? Salak pondo malah ora ngarep. Malah kakean ri kok bocah. Tudilu kang iso ngiyupi apa al-Qur'u ing Nabi Nuh bisakin kelawan ana napa jenenge? Sakin apa? Pohon batang. Ala khilafil adat ning atase nyulayani adat fil qori ing dalem walo. Dadi aneh, wit walo ku normale kan gak duwe apa? Batang. Tapi Nabi Nuh iku, Nabi sapa? Yunus dikai wit walo tapi ana batang. Jadi Allah iku butuh daune walo kan amba. Lha iku kena nggo yupan terus buahnya itu kan manis akeh. Jadi nek orang lesu lama itu paling bagus makanan pertama kan sing manis. Lah supaya kena guyub-yupan waloh iku mek pangeran dikai batang. Lah mulane disebut di khilafil adat fil qur'an normale waloh kan tidak berbatang. Paham ya? Jadi justru itu ketok mukjizat wong waloh kok berbatang. Mulane tudzilluhu bisatin ala khilafil adat fil qur'an. Jadi umume waloh kan gak duwe napa? Batang. Amnono kowe di kiai liya makna liya kok. Ana sing tau di makna liyane waloh. Ngaji lagi ki krungu mah takoki. Repot di murid kowe ora repot. Bisa rembukan yo ora kena. Sampe-sampe tenan. Tapi ngene-ngene ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan tenang ya rasa sungkan mek kula. Kula tetep sungkan ketuane, mumpun ora sungkan jenengan sungkan ketuane. Titipan sampean titipane Kanjeng. Man wae setuju lho model wali-wali setuju. Wali-wali nak ndonga mek pangeran manja. Kula setuju wali-wali sing kuwotok. Kuwotok-kotok ku dablek, tapi saking senenge pangeran. Jadi ana wali ning raudhah ning ngarepe Kanjeng Nabi itu. Ya Allah ini kekasihmu. Rasulullah Muhammad itu kekasihmu. Dan jika saya jadi orang soleh, maka yang seneng kekasihmu, yang susah musuhmu, itu setan. Tapi nak jenengan dadekno kula wong fasik sing susah kekasihmu, sing seneng setan. Pun milih pundi jenengan? Nyenengno kekasihmu pun nyenengno setan. Oh, apa ora dipilihan, ya seneng. Ya mesti wae pangeran milih nyenengno. Yo nang wali dua tek ndonga iso ngono. Tapi aja tiru, kowe ra wali kok nek wali. Jadi kaya aku misalnya ditakoki malaikat Jibril, kowe ridho umat Nabi ra mbok ulang, akhire goblok. Apa mbok ulang? Senajan to ya tetep kowe ora usah ora melak muni. Ora iso ngomong kowe. Tapi sementing mulang kan kita peduli. Aku ora iso bayangno misalnya sampeyan ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ditakoki, "Ha, kowe ku duwe ilmu kok ora tau mulang umatku." Wes ora iso jawab. Tetep ora iso jawab. Wong koyo kula misale duwe anak, terus di santri alim, terus anak santriku sing alim ora mulang anak kowe kula tersiksa. Cek ora peduli dengan gitu, cek ora. Padha kowe di anak sugih terus ora peduli mbek adike, cek ora peduli. Lah saiki kita iku tahta imamin wahid, tahta nabiyin wahid, iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sing alim ora mulang sing bodho, sing sugih ora nyafaati sing fakir kaya apa? Lane syariate Maulana Ishaq teng Sunan Giri kan ngono tok, kaya apa? Klambi wong wudo, kaya tongkat wong wuto, kaya mangan wong lesu. Karena ini mesti kita ini gak siap ketemu Allah dengan status gak peduli itu udah siap. Dan aku temu Kanjeng Nabi kan wis pede. Wis ulang gak sampun wis. Paham ampun tangkelet niku, aku yakin. Niku sensitif. Dia takoki, wis ulang gak umatku sampun. Wis paham. Niku radi sensitif. Sensitif kan? Dijawab paham iku rada bodoni. Dijawab ora sawangane kok ngenyek kan. Pun mboten satang kelet niku yo yo ngono. Aman apa? Aman. Soale ngono ya dadi nunjukno peduli. Mulane ana ayat apa? Ana nadzuban walau anna sa'ina kullu yaumin li Ahmad maulidan qad kana napa wajib. Jadi sakjane nggih maulid itu tujuane ben ketok peduli ngono. Nah, tapi kalau peduli orang lain dengan tidak maulid nggih monggo itu pilihan. Ada orang cara peduli sunah Rasul, salat sunat, puasa Senin Kamis nggih monggo. Ana sing kok sampeyan namulu dan semangat Senin Kamis ora gelem,
apa nih sunah rasul yo ora gelem ya lumayan gelem napa maulid padahal ning maulid diceritakno Nabi nak melek dalu nganti sikile mledot bareng bengi ya turu ngorok sate bar maulid kadang kodok subuh ya wis lumayan timbang kodok subuh berdugem boyo ekspresi seneng dari awal itu nggak oleh dibatasi karena ekspresi seneng orang pasti beda. Mau ekspresi seneng kok diseragam no ora mungkin, napa? Ora mungkin. Ana ekspresi seneng liwat maulid, ana sing liwat sunah rasul, ana sing liwat lomo, ana sing liwat ati-ati uripe, ana sing liwat meneng. Kok dawuh Nabi fal yakul khairan aulias. Ono wong meneng terus, mungkin ya bagian dari nuruti Nabi. Dawuh kena omong ra mesti bener ya men. Ana sing keterusan poso meneng poso bisu jebule bareng ditakoki sunah rasul kepen jaduk lah iku mari perkara innalillahi wa inna ilaihi raji'un diwas tak lem sunah rasul jebule jaduk tak wong kan wa arsalnahu terus kuti ala khilafil adat fil qori dadi umume napa wallah itu kan pohonnya hanya merambat tidak punya apa batang tapi wallah sing dikasihkan Nabi Yunus itu berbatang sehingga agak tinggi kemudian iso ngiyup ning kono sebagai mukjizat. Wes, iku makanane. Wa kanatan ana apa kisah lan ana apa sak niku tak teko ing Nabi Yunus apa wa'latun wa napa? Wa nggih. Apa wa'latun napa wedhus. Sobakan ing dalem wektu isuk wa masaan ing wektu sore yasrofu kang ngombe sapa Yunus min labaniha saking susune apa? Wa'lah hatta qawiya sing kuat sapa Nabi Yunus. Jadi makanane wa'lah paham ya, tiap pagi ana wedhus rono, sore wedhus rono, wedhus sing bersusu. Dadi dekne ngombene susu. Wong Arab ku ngoten. Walhasil iku kabeh iku mukji. Nek kowe dimbarno mbek pangeran. Minggate ora jelas, asal usule ora. Warsalna ulan utus ingsun Yunus badha dalika sawise mengkono-mengkono peristiwa kakop di gawe dening istri dalek ila kaumin maring kaum binenuwa ana ing daerah Nainwa min ardil Musol saking daerah Musol. Saat ini daerah kawasan Irak, Musol itu sebagian ulama, saat ini daerah ini kawasan Irak, Nainwa ini di kawasan Irak. Ilami ati alfin tak tugasnya maring 100.000, au bal yazidun utawa balik luwih isrina 20 au salasin au sabina alfan. Jadi umat Nabi Nuh kira 100.000 lebih 20 atau lebih 30 atau lebih 70 berarti 100.000 sekian, apa? 100.000 fa amanu mongko padha iman sapa kaum muku inta wa adil adab nalikane nyekseni siksa al mauti nang dijanjeni kabeh di iklan adab. Tapi nak umat Nabi Yunus bareng ngalami peristiwa ditinggal Nabi ne malah dadi iman. Akhire famat ta'nahu. Mongko kaya seneng-seneng ingsun hum ing kaum Yunus apkoinahu. Tegese natemna ingsun hum ing kaum Yunus tak tetepno mumat ta'ina hale napa? Enak-enakan kabeh bima kelan perkara lalu kang kedue kaum Nabi Yunus. Jadi mereka nyaman dengan apa yang mereka dapatkan. Ilahin tumeka maring tempo tumekane ajal. Ila antang qodiya tegese tangkodi tegese tumeka maring ento tutup apa ajalhum ajale kaum Nabi Nuh ing dalem